Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan istaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqulladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqahul azim wa sadaqal habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang kami hormati keluarga besar Ibu Asma beserta rombongan, yang kami hormati Bapak Petugas Kantor Urusan Agama Kecamatan Tambora, yang kami hormati para tamu undangan. Baiklah, untuk menyingkat acara akan kami mulai saja dengan acara Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadin wa sallallahu Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin walidayya amin. Baiklah, untuk menyingkat waktu kita ke pokok acara, yaitu acara akdun nikah atau ijab kabul, yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Al-Mukarram kepada beliau Bapak Petugas KUA Kecamatan Tambora. Kami persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bisihatil ajsadi wal arwah wa ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Fattah arsalahullah li hidayatil khalqi ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi ذوي النور والمصباح التابعين وتابعهم الذين جاءوا بالشرك والصلاة. أما بعد، وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال أيضا: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق الرسول العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin, para alim ulama, asatidz al-hajjaj, para sepuh, tokoh masyarakat, Bapak Ketua RW, Ketua RT setempat, bil khusus yang saya hormati keluarga besar almarhum Bapak Wasono beserta Ibu, yang saya hormati keluarga besar Bapak Padang Supriyanto beserta Ibu, yang saya hormati saksi ahli tercatat hadir tengah-tengah kita, Bapak Ngatno, Bapak Ahmad Subhi, tak lupa kedua calon mempelai yang berbahagia, hadirin rahimakumullah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah pada pagi hari ini. Allah qadakan kita berkumpul dalam rangka melangsungkan dan menyaksikan prosesi akdun nikah saudara kita Bima Rizky Wibowo dengan Dwi Oktaviani.
Salawat dan salam semoga tersampaikan keharibaan bagi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita awali dengan membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Bima dan Dwi, kalian sebentar lagi akan resmi menjadi suami dan istri sesuai hukum dan syariat agama Islam. Tercatatkan formal sesuai undang-undang perkawinan tahun 74. Insyaallah Allah mudahkan nanti di dalam pelaksanaan ijab kabulnya. Saya sampaikan 3 hal kepada kalian. Yang pertama, mohon dasari akdun nikah yang akan dilangsungkan ini dengan hanya karena Allah. Lillahi ta'ala kalian melangsungkan pernikahan. Kenapa? Karena adalah kita manusia, makhluk yang serba kurang. Di balik keistimewaan yang Allah berikan banyak kekurangannya. Sadari inilah jodoh kalian, inilah pasangan hidup. Jangan berharap sempurna. Kesempurnaan hanya milik Allah. Yang kedua, mohon jalankan nanti perintah Allah dan jauhi larangannya, di antaranya tunaikan dan tegakkan salat 5 waktu. Jadikan ia sebagai dasar dalam rumah tangga kalian. Dalam kondisi apapun sesuai syariah yang ada. Dan yang terakhir, birrul walidain. Ini kebetulan salah satu orang tua sudah almarhum, ayah daripada pengantin putri. Jadilah anak yang saleh, jadilah anak yang salihah, yang selalu taat dan patuh. Apakah orang tua masih ada atau tiada? Ya, al-waladus salih yad'ulah. Anak yang saleh adalah anak gemar mendoakan orang tua. Jadi jangan ketika orang tua ada saja, ketika tiada pun tidak ada batas. Ya, doakan, mohonkan sama Allah, diampuni segala kesalahannya, diterima amal ibadahnya. Insya Allah apabila ini kalian lakukan terus, ya, apalagi masih ada, Allah akan berikan keberkahan. Karena sejatinya tujuan hidup itu adalah mencari berkah. Jangan semata-mata mencari kebahagiaan, ya, jangan. Karena kebahagiaan yang didapat belum tentu didapatkan dengan cara yang halal. Belum tentu didapatkan dengan cara yang benar. Tapi kalau keberkahan tujuan hidup kita, yakin Allah titipkan di dalamnya kebahagiaan. Oke, selanjutnya mari kita sama-sama istighfar. Kita mohon ampunan kepada Allah banyak salah dan khilaf yang sering kita lakukan. Diiringi jamaah semua, mari kita istighfar dan bersyahadat. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jabat tangan. Amanna billah wa bima jaa'a lillahi ala muradillah. Amanna bi Rasulillah wa bima jaa'a Rasulillah. وآمنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Wahai Bima Rizky Wibowo bin Bapak Padang Supriyanto, saya nikahkan dan saya kawinkan
adik kandung saya Dwi Oktaviani binti Bapak Wahisono kepada engkau dengan mas kawin, perhiasan emas 4 gram dan uang 5 juta rupiah tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dwi Oktaviani binti Bapak Wasono dengan mas kawin yang tersebut tunai. Alhamdulillah. Sah. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairil afiyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina syafiina sallim wa kulli sahabat rasulil ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi ni'amahu kabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim al-azim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif hadzainil arsyain wa barik hadzainil arsyain. Allahumma alif qalbaini baina bima rizqi wibowo wa Dwi Oktaviani kama labta baina Adam wa Hawa wa barik bainahuma kama barakta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa Aisyah ridha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hada ya Allah jam'an marhuma wa tafarruqan ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna mahruma. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Silakan. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a bainakuma fi khair. From now you'll share all your joys. Through hardships support each other. Together worshiping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life. Dibuka bukunya, ayo dibuka bukunya sekalian. Balikin kamera yang ada fotonya. Di belakang jangan ada orang dulu ya, biarkan. Jangan ada orang dulu Pak Punten. Nah geser, oke. Sejajarkan bukunya tengah-tengah. Make yourself confident and keep your smile. Relax. Oke, senyum. Mangga. Posisi tangan tetap begitu. Ikutin saya, saling bertatapan, cus. Senyum dong. Oke. Tutup sekarang bukunya.
Bagian depan diabadikan, bagian depannya. Tangan ente yang kiri dibelitkan, dipegang istri di belakang, dipeluk istrinya, dirangkul. Oke. Bukunya sejajarkan. Oke. Senyum. Bertatapan lagi. Pokoknya pagi ini ente menatap aja dulu ya. Selanjutnya terserah Anda. Oke. Cukup sini. Sekarang berhadapan posisinya. Berhadapan. Ini serahkan dulu nih semuanya. Yuk semuanya sama ini di atasnya pelan-pelan. Oke. Ya. Diputar itu. Terus nah gitu. Oke, pelan-pelan. Biar uangnya kelihatan. Miring. Nah, gitu. Oke. Ya, sambil megang gak apa-apa. Oke, pelan-pelan. Ya, senyum. 1 2 3. Lagi senyum lagi. 1 2 3. Tatapan dong. 1 2 3. Oke, agak bawah dikit, cium tangan sebelah Neng. Ya, pelan-pelan. Oke, ya, cium tangan pelan-pelan. Cium tangannya di hidung. Nah, ya. gitu. Jangan ditekan hidungnya. Ini kadang-kadang kalau nggak diajarin cium tangan di jidat. Ya. Atau di pipi, salah itu ya. Cium tangan dicium. Oke, monggo silakan duduk lagi, nanti diatur ya. Ya, terima kasih Pak Ustaz. Saya selaku Kepala Kantor Urusan Agama Jabatan Tambora, Jakarta Barat mau mengucapkan selamat buat Anda berdua, selamat buat kedua keluarga besar, terima kasih saksi ahli dan juga wali nikah, seluruh kerabat kerja, penitia inti, mudah-mudahan Allah catatkan sebagai amal ibadah. Rumah tangga kalian Allah jadikan rumah tangga yang barokah, sakinah, mawaddah, rahmah. Insyaallah Allah hadirkan di dalamnya anak yang saleh dan salihah. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi tinebihna saking saru siku, kinalisna saking bendu panyendu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mardika ing tiaswring kamardikan kanthi kabalaba nugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal, mugi tansah kajiwa kasarira kajiwangga dhumateng panjenengan sedaya dalasan kawula. Dhumateng sagunging para pepundhen, para sesepuh, para pinisup ingkang sampun pana ing pamawas, lebda ing pitutur, kiblat ing panembah ingkang pantes kawula pundi, para brayat agung baraya, pira wiyata baraya, wiratamtama ingkang taksih labuh praja pantes lamunta kinurmatan. Dhumateng saking para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi, pinangka panuntuning panembah mring Gusti ingkang tansah kawula aosi sumrambahipun. Dhumateng saking para tamdangan kakung Sna Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Kawula nuwun kanthi linambaran pepayung budi rahayu saha anggundaken araos puji syukur dhumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Amit pasang aliman tabi, mugi tinebihna ing iluduni menyang tolak sari. Dene kawula cemantaka marak mangarsa hangampil kamardikan panjenengan ingkang ketemben wawan pangandikan. Lho nggih,
Kula ngatih wonten ing mriki mratu saking keparipun Bapak Pak Supriyanto dalasan Ibu Lasmini bilih wonten ari kalenggan siang prasaja menika netepi darmaning sepuh Hangrakit Sekar Cempaka Mulya Amiwaha Suta Maharegya Siwi ngentasaken pitulus putra putrinipun ingkang asesilih Bagus Bima Rizky Wibowo ingkang sampun jinatukrami kalian Roro Ayu Dwi Oktaviani tertentu kanthi nirbaya nirwikara boten wonten aral satunggal punapa. Sasampunipun Serat Maja pinanganten kekalih semangke sah anggenipun anglampahi titi acara sah anut agama Twin Tata Negara Gya badhe kabiwanda titi acara pangging Sri pengantin kanthi adat widi widana adicara Gya lumaksana pambuka suluk mijelangenira Sang Prames wari lambang ira alon mijelangenira Sang Prames lambang ira alon kinarebek bedaya yuanan nira solah ira wingit lir mita tiari tumurun om sari sari srengenge sampun rungkat saking palermane satemah kentar-kentar amadangi jagat wonten ing ari akad pon katiti surya kaping 26 Januari warsa 2020 kados-kados Serat Maja pinanganten putri sampun purna anggenipun anglulur sarira anglus wandana twin angadi busana daya-daya sawanipun Serat Maja pinanganten putri mijil saking tepas awangi Giraruduk para kadang Wandawa kabiwandhanipun kerawang puspa warna katur kadang pradangga manunggal laras gendhengipun puspa warna semangga nuwun. Binarung swaraning pradangga hangrangin ketawang puspa warna ana gandharung kang katuwi samirana manda lan punika tatejane
putra putripun Bapa Wasana almarhum utawi ingkang hanjenengi Rara Ayu Dwi Oktaviani mijil saking Tepas Wangi ginarubha para kadang Wandawa badhe kabiwanda dasar slista ing warni tur nedeng-nedenge besus angadi busana win angadi sarira mila boten mokal kalamunta katang kang sami tabuh lampah loro angu jiwat marmo sakedap tumungkul esemik lingsem nanging suka jroning batos dene sumengkaning raos wage ndang kliwona gage ndang temuwa Sirat Maja pinanganten putri angagem busana satataning raja putri kraton pating galebyar pating pancorot lamunta kasarating sunaripan kurung kang hangrekanipan Yayah Kartika hasile wernah gegelung malang oncen-oncen sekar melati aja tunduk sekar kantil dene esem suka sasmita tansah kumantil kantil katresnani Serat Maja pinanganten putri ageman kebaya bludru langking sinulan linendra lire kencana sinepu prada binabar dene Serat Maja pinanganten putri Rara Ayu Dwi Ka Oktaviani kang sampun kadherekaken rama dalasan ibu samangke sampun lumarap arsa wonten sak madyaning sagunging para tamu kakung napa kang sampun kepareng rawuh hanjenengi sanyata ingkang sedaya wau tansah paring donga pangestu dumateng ingkang ketemben kawini suda Rara Ayu Dwi Oktaviani kang samangke sampun dumugi ungyane kang tinuju sigra kendhat tindak ira wong ayu kang pindha sita resmi wonten sasana pinajang sasana rinengga bale winangun gending kasuwuk lulus Raharja sawanipun Serat Maja pinanganten putri Rara Ayu Dwi Oktaviani ingkang sampun kaapit rama tuwinken ibu lamunta cinandra kurang candra turah rupa handrantu Jaka gegantilaning nala bagus Bima Rizki Wibawa lulus Raharja sawanipun Serat Maja pinanganten putri ingkang samangke sampun kapit rama tuwinken ibu tartamtu kinarya badhe angadani titi acara panggih ingkang amengku werdi pangudi gambuing penggalih mila nyuwun dhumateng sagunging para pepunden para sesepuh para pinisepuh ugi sagunging para tamu undangan kakung Sna Putri ingkang ketemben lenggah kawula suwun neng sawetawis ngestreni anggenipun panggih Sri Atmaja pinanganten kekalih samangke mugia titik acara panggih wonten rikalenggan siang prasaja menika purwa madya hingga wusana tansah mangya wilujeng slamet kalih lir sambi kala dene panggih Sri Atmaja pinanganten kekalih kapurwakan mawi
liru kembar mayang. Kembar mayang Kalpataru ya dewa daru. Wahyu jodoh ugi wahyu kautamen. Mugi ya samangke saged ngayomi sasana panggih wonten ri kalenggan siang prasaja menika. Dene liru kembar mayang badhe kawula adani mawi rep-repan maca padandang gula kembar mayang. Mila katur para-para ingkang pratitisaken saking ani wedding Arias penganten kawula nyemanggaken murih runtut adicara samangke. Kembar mayang waratine wus muni kembar padha mayang iku kembang yekti dadi kudangane supaya atut runtut wiwit daup ngantos ing benjang rukun amanggih mulya nganti darebi turun kakung putri mung sumangga mresembada kaangkau namung kalih hambangun pulo warga Kalpataru ya dewa daru wahyu jodoki wahyu kautamen samangke sampun ngayomi sasana panggih dene panggih Sratmaja pinanganten kekalih kabiwanda nglipun gongso kodhok ngorek katur kadang pradangga manunggal laras kawula nyumanggaken. Wis dumugi wahyune mangsa kala dumawaing akudrat wonten ari kalenggan siang prasaja menika wonten taing Gusti arupi jalu pawestri bangkit manunggalaken arta arsa ngantal bebrayan agung hanetepi upacara adat Widi Widana ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Tambora Jakarta Kilen mriki ingkang winastan panggih ingkang amengku werdi pangudi gambing penggalih lon tindak ira Sratmaja pinanganten kekalih griya samya tepu ing catur netra mahanani gegulunganing manah Sratmaja pinanganten kekalih semangke mugi ya antuka bagya mulya ing donya tekaning delahan daya-daya Sratmaja pinanganten kekalih kumlawe astane ambalang gantal menika suruh ingkang pinilih ketemu rose lininding salebet isi jambe nem tinangsulan wenang lawe meratandaken Sratmaja pinanganten kekalih sampun tinangsulan tali akrami suci sigra kabalangaken tiba padha lumah kurepe ginigit tunggal arasane tinulu padha warnane
Daya-daya Serat Maja pinanganten kekaryan nyaketi Kendaga kang isi tirta wening. Paweninging tirta ana kembang-kembang kumambang Tripuspita warna. Daya-daya Bagus Bima Rizky Wibowo. Anjengku kang garwa kinasih Rara Ayu Dwi Oktaviani. Sasampunipun Serat Maja pinanganten putri kajengku Bagus Bima Rizky Wibowo sigra tumapak ing padha mecah hati gantigan kapidak pecah saknalika. Tigang ingkang sampun kapidak coplok saking warangganipun pratandhaken Serat Maja pinanganten kekalih samangke sampun uwal saking tanggel jepun tiyang asepuh ateges mandiri pribadi sakyeksa eka ati. Daya-daya Rara Ayu Dwi Oktaviani amiji isamparipun Serat Maja pinanganten kakung minangka tandha bekti winiji anwawi tirta Tripuspita warna kanthil melati sarta mawar. Dene pasemonipun kanthil tansah kemantil kanthil katresnaning Serat Maja pinanganten putri melati awit saking wedaling lati Serat Maja pinanganten kakung. Dene mawar mangambar arum gandane mugi Serat Maja pinanganten kekalih samangke antuka bagya mulya ing donya tekaning delahan. Tandha bekti dhumateng guru lakinipun Rara Ayu Dwi Oktaviani samangke amiji samanipun Serat Maja pinanganten kakung. Purna amiji isamanipun kang garwa Bagus Bima Rizky Wibowo njumenengaken kang garwa kinasih Rara Ayu Dwi Oktaviani. Sigra Serat Maja pinanganten kekalih samangke jumeneng jejer keket raket kumebyar bulup. Dene pasemonipun tan ana wong kang bisa angayomi anuntun mring kiblating panembah kajawipun Sang Binagus Bima Rizky Wibowo. Daya-daya pepunden kula Bapak Padang Supriyanto dalasan Ibu Lasmiati anyaketiken putra kekalih dene Serat Maja pinanganten kekalih semangke sigra siningkep sindur binayang sindur ingkang warna reta lan setya mratandhaken dene titik acara wiji dadi sampun paripurna gendhing kasuwung. Paripurna kang abdi cara wiji dadi tanggap sasmita sang suba manggala kang paes Prabu Anomareya Gatotkaca mangarsaning kiraping temanten tinon saking Mandrawa candrane Kadinarendra kang anti garwa Prameswari.
paripurna denira nindakake cara wiji dadi tanggap sasita sang Subha Manggala arasa mangareping ngasani kiraping panten Sri temanten kekalih Om awek namastu nama sidan Mastu sirat-sirat tondo wisesaning busana sanga kawulangan loto rawat-rawat rinumpa kanenggih kanthi pundi tekang kae kabdi dasa ora anenggih bale wisma Bapa Padang Supriyanto kang ngedengami Sudha putra Waha Siwi kang samono wis paripurna putra temanten kalih denira netepi adicara wiji dadi Sang Subha Manggala pepaes Prabu Anomareya Gatotkaca anenggih Dimas Heru Wicaksana Maranata baris ngarasa mangarasaning kiraping temanten tumapaing padha tinata runtut tut wiramaning gending sinau kebang asta manlah lang ataya wadana madepan dulu tumumpuling bantala sakedhap asta mapraja songkro lampita mring sang mustikaning paharagan mugi kang sedya dadi kang esti ati lah ngono to Sinten to ingkang minusudha minangka dadi raja lan ratu sahari kalenggan punika lah menika to warnanira putra Pambayun inggih putra Untang-Anting Bapa Padang Supriyanto garap winasih Ibu Lasmiati ingkang sampun kalampan jatuh krama kusumaning ayu Dwi Oktaviani putri sawarga Bapa Asana garap winasih Ibu Asma kawis tinggal gandes luwes marati solah bawal milangoni lelewane anuju prana lah menika ta warnanira Siriat Maja temanten putri dedeg piatek pitasan nggih hangringin susah kulit kadya masinang klik ngembang bakung andan-andanan tumbak ing narmada jangga mangolan-olan pangalasan anela kendali tetumeng tangimba jalirik leluruhan tanggal grana angrunging lathi manggis karangat waja tinata rintik-rintik niremijinipun kalamun Cinandra prasasat turah rupa kurang candra saking Sulistyaning temanten putri tekanten asta kalian kang garwa prasasatan dinggang sarambut pinara sasra sinten to Sriat Maja temanten priya lah menika ta warnanira bagus Bima Rizky Wibowo gagah pideksa sembada ing griya tamika saring kew bangkit ngintasi karya ingkang wonten sangajenging Sriat Maja teman kalih alah menika ta kang amengku gatihan nggih Bapa Padang Supriyanto sung tepa palupi mring sang mustikaning pahargyan mugi tansah kembang ing kamulyan kembang kaharayon laju kang tindak kirap tuju dumateng sasana ringga daya-daya sang Subha Manggala ngacarani lenggah kang amengku gati wonten ing sasana Nggarsa Anggu putra teman kakalih sinigek kang Ayandra sasana wara katur sang Pambiwara Dimas Sutana Tewet matur nuwun laju lampaira Bapa Padang Supriyanto dalasan Ibu Lasmiati
ingkang samangke sampun giwonten sasana pinajang papen palengganira sasana rinengga bale winangun kinarya amangku putra putrinipun ingkang winastan bobot timbang daya-daya Ibu Lasmiati anyaketi keng bapa Padang Priyanto lajeng imbal pangandikan lamekaten to imbal pangandikanipun Ibune tak timbang-timbang tak rasa-rasa padha abote ateges ora ana bedane mekaten to imbal pangandikan antawis ipun Ibu Lasmiati dalasan Bapak Padang Supriyanto ingkang boten wonten araos kadurungan Bang Cindil Bang Cilaten sedaya sampun karengkuh dados putra piyambak dene samangke Bapak Padang Supriyanto badhe ananemaken kang putra wonten sasana pinajang nger anakku bocah ayu lan bocah bagus dina iki tak lenggahke ana sasana pinajang dadi raja lan ratu sedina muga-muga anggonmu mbangun bale wisma bakuh kukuh nganti kaken-kaken ya ninen-ninen ya ngger dene samangke sirat maja pinangan ten kekalih sampun kalenggahaken wonten sasana pinajang kinarya lenggah anggana raras angadani adicara saklajengipun sirat maja pinangan ten kekalih sampun lenggah wonten sasana pinajang kinarya badhe angadani titik acara kerubungan menika antawisipun wonten kacar kudur utawi tampa kaya kembala bujana utawi dahar walimah ugi unjuk tirta wening ila ujare para kina titik acara kerubungan kapurwaken mawi pasrah tampa dene samangke Bagus Bima Rizky Bawa badhe masrahaken asil guna kaya dumateng keng garwa kinasipun Rara Ayu Dewi Oktaviani ingkang samangke sampun angasta tilam lampus plasa bangka saklebetipun sampun karagit karantam ingkang awujud kacang kawak dele kawak uwas ketan arta receh ugi kluwak minangka syarat adi syarat sarana kacar kutur wonten ari kalenggan siang prasaja menika Bagus Bima Rizky Wibowo kinarya anyuntak kampil kang sampun kacawisaken sok glogok tiwadahi bathok dene kacang kawak dele kawak pasemonipun sedulur sing ado dadi ya cedhak sing cedhak ya dadi sumanak sak kawak-kawake kacang sak kawak-kawake dele ananging ijik luwih kawak pengantene samangke sampun kasuntak wonten pangkonipun Rara Ayu Dewi Oktaviani semanten ugi Rara Ayu Dewi Oktaviani kedah saged anyekapaken kangge anyekapi ambangun bale wisma wonten ari kalenggang siang prasaja menika dene samangke sasampunipun anampi tampa kaya utawi guna kaya minangka tanggal japun guru laki samangke badhe kapasrahaken dumateng keng ibu
ingkang asung pralampita senaosa sampun ndungkap dewasa Sratmaja pinanganten kekalih samangkin ananging tasih nyuwun panggula pentah kalih tiyang asepuhipun. Duh Kanjeng Ibu, kawula nitipaken asil tampa kayanipun Raka Mas Bimariski Wibawa Kanjeng Ibu. Ingkang samangke sawanci-wanci badhe kawula suwun malih kangge nyakepi bangun bali wis monggih Kanjeng Ibu. Ya nggih anakku bocah ayu sing pinter-pinter angon kula ladi marang garwamu ya nggih. Mekaten to kala wau titi acara tampa kaya utawi kacar kudur tartamtu sampun paripurna. Kinarya Sratmaja pinanganten kekalih tumuju wonten palengganira wonten ing sasana pinajang. Sasana rinengga bali winangun angadani adicara Kembul Bujana. Dene samangke sampun kacawisaken wonten saklebetipun piring ingkang arupi boga ingkang awarna jene ingkang winastan sepunar lajeng Sratmaja pinanganten kekalih samangke dulang-dulangan. Dene Sratmaja pinanganten kekalih samangke sampun manunggalaken raos wonten ing wanci siang napa malih wonten ing wanci ratri, wonten ing wanci susah napa malih wonten ing wanci bungah. Sesarengan leluban wonten samudraning agesang kinarya nengkeraken wiji dadi kinarya tuwuh. Dene Sratmaja pinanganten kekalih samangke Kembul Bujana ugi pasemonipun mugia anggenipun ambangun bali wisma Bagus Bimariski Wibawa dalasan Roro Ayu Dewi Oktaviani semangke tansah murah sandang pangan ugi kelawan papan. Purna samangke Kembul Bujana Sratmaja pinanganten kekalih badhe angadani adicara ngunjuk tirta bening. Dene sampun kacawisaken wonten lebetipun sang menika tirta ingkang banyak bening nyukang adem mugia saged dayani ayem tentrem anggenipun bangun bali wisma antawisipun Bagus Bimariski Wibawa dalasan Roro Ayu Dewi Oktaviani. Bilih tirta kang wening mbok bilih mangke anggenipun ambangun bali wisma wonten ribet wonten ridu mugia sedaya wau tansah saged kawedharaken kanthi manah ingkang wening. Purna ngunjuk tirta wening dene titi acara salajengipun nggih titi acara lolos duwung. Nggih katur kadang manunggal laras campur sari matur sembah nuwun gendhengipun. Nggih Roro Ayu Dewi Oktaviani badhe anglolos duwung Bagus Bimariski Wibawa kang garwa kinasih dene duwung badhe kalolos saking wangkinganipun Sratmaja pinanganten kakung tartamtu samangke Sratmaja pinanganten kekalih badhe nyuwun tambahing pangestu dhumateng Rama tuwin kang Ibu Mila Sratmaja pinanganten kakung boten pareng angasta duwung
Mangke purna duwung kalolos ugi canela ingkang dipun agem Sri Atmaja pinanganten kekalih samangke ugi kalolos saking samparanipun Sri Atmaja pinanganten kakung tuwin pinanganten putri tertentu samangke daya Sri Atmaja pinanganten kekalih samangke sigra mangestu padha wonten pepadaning Bapa Padang Supriyanto dalasan Ibu Alasmiyati dene titi acara sungkeman badhe kawula aturaken mawi rep-repan maca padandang kula dumateng Ani wedding tata rias panganten kawula suwun pratitisaken mulih runtuting adicara sawanggih Rama sibuk kang luhuring putih Ayah bunda yang berbudi luhur ingkang hangukir jiwa lan raga pengemban amanah dari Allah Ta'ala kang agung pangorbanane betapa besar pengorbanan bapak dan ibu untuk Ananda berdua paring pitutur luhur selalu memberikan petuah-petuah yang luhur untuk Ananda rina wengi tansah kaesti siang dan malam yang bapak dan ibu lakukan selalu mohon ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala Bri rahayuning putra lulus kangki nayu demi keselamatan Ananda berdua dan tercapai apa yang Anda cita dan cintakan sedaya ribet rupitu berbagai rintangan linambaran kanthi tulusing penggalih bapak dan ibu lakukan semua itu penuh kesabaran hati tuhu pantesi nambah di hari yang berbahagia ini terimalah sembah baktiku bapak dan ibu tercinta kupinta doa dan restumu purna sumungkem wonten ngarsa dalem Bapa Padang Supriyanto dalasan Ibu Lasmiyati daya-daya Sri Atmaja pinanganten kekalih samangke sowan wonten ngarsa dalem Bapa Wasana almarhum utawi kang hanjenengipun Ibu Asmah kinarya nyuwun tambahing pangestu pawelingku angger ayu lali anggonira mangun bale wis hatut runtut sakarone
adohna tukar padu tansah eling sabaring ati kuat nampa panandang tan gampang hamutung dadiya tepo tulodo urip pira migunani mring sesami hayu-hayu pinanggyo ingatlah pesanku anakku berdua dalam ananda mengarungi bahtera kehidupan yang baru rukun-rukunlah selalu jauhkan bahtera rumah tanggamu dari perselisihan jadikanlah bahtera rumah tanggamu menjadi suri teladan di kehidupan bermasyarakat. Doaku menyertaimu anakku berdua. Semoga Allah Ta'ala menyertai bahtera rumah tanggamu hingga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, mendapatkan keturunan soleh ataupun soleha. Tetesan air mata, derian air mata dari seorang ayah dan seorang ibu. Satu doa restu yang tulus untuk menghadirkan putra dan putri tercinta membangun bahtera rumah tangga. Semoga kala kedua mempelai di dalam membangun bahtera rumah tangga menjadi keluarga yang bahagia, sejahtera, saling asah, asih dan asuh, dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah. Purna sumungkem wonten ngarsa dalem rama tuwinking ibu. Dene Sirat Maja pinanganten kakali semangke lenggah wonten sasana pinajang. Harus selalu digandeng, oke? Sirat Maja pinanganten kakali sampun lenggah anggana laras wonten sasana pinajang. Bebasan duriga sampun pinanggih kaliyan warangka. Bebasan getih rong tetes, daging rong tempel, balung rong ceklek sampun sajuga manunggal, nunggal tekad, nunggal ati. Nunggal karep ninggal alam jejaka miwah alam kenya sesarengan lelumban wonten samudraning agesang kinarya nengkeraken wiji dadi kinarya tuwuh. Mugi Sirat Maja pinanganten kakali semangke anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan agung tansah manggiya guyub rukun atut runtut ayem tentrem rahayu ingkang tinemu bagya mulya ingkang sinedya gagah anggenipun jumangkah ugi dadosa keluarga gung kang sakinah mawaddah ugi warohmah. Kakudanganing para sepuh mugia bakuh kukuh anggenipun emah-emah Sirat Maja pinanganten kekalih mugia Sirat Maja pinanganten kekalih semangke cepet pinaringan petuwas utawi momongan. Beli sampun ginaduan putra menapa putri mugia kang putra samangke dadosa putra kang soleh lan solehah bekti kaliyan rama sibunipun piguna tumrap bangsa tuwin agaminipun murakabi dumateng sesami. Amin amin Allahumma amin. Hadirin Bapak dan Ibu semuanya, bila tadi rangkaian acara panggih pengantin adat Jawa, tentunya kami dari tim Ani Wedding Tata Rias Pengantin yang telah memandu jalannya panggih pengantin pada kesempatan siang hari ini. Tentunya
untuk penutup acara panggih pada kesempatan siang hari ini akan kami persembahkan satu tarian yang bernuansakan Jawa, tari Gatut Kaca Gandrung. Mila dhumateng para-para ingkang hanjenengi kawula nyumanggaaken dhumateng manunggal laras campur sari gendhengipun Gatut Kaca Gandrung. Sumangga nuwun. Gatut Kaca Gandrung, Mas. Alkisah. Dikisahkan seorang kesatria nan gagah perkasa sedang jatuh cinta dengan gadis manis pujaan hatinya. Dialah Prabu Anom Haryo Gatut Kaca, putra kesatria Pringgondani, panenggak Pandawa Raden Haryo Werkudara yang sedang jatuh cinta dengan gadis manis pujaan hatinya. Dialah Dewi Pergiyo, sosok wanita cantik dari pertapan Andong Cinawi yang tiada lain masih putri pamannya sendiri, Raden Haryo Werkudara Arjuna kesatria Panengah Pandawa. Kisah cinta mereka tidaklah berjalan mulus, karena di saat yang sama putra mahkota dari Astinapura, Raden Lesmana Mandrakumara hendak bersunting sang Dewi Pergiyo serta mendapatkan restu dari sang Arjuna. Namun pada akhirnya Raden Gatut Kaca bisa menangkan sayembara dari sang Arjuna, hingga Raden Gatut Kaca yang berhak mempersunting sang Dewi Pergiyo. Nah, hadirin tamu undang yang terhormat, bagaimanakah kisah Raden Arjuna, Raden Gatut Kaca yang dikemas dalam satu garapan tari Gatut Kaca Gandrung oleh Dimas Heru Wicaksono? Kami ucapkan selamat menyaksikan. Haryo Gatut Kaca singga tedhak siniwaka wonten ing bumi Pertiwi. Kinarya Angowadi kang garwa kirasih menikipun Rara Ayu Pergiwa. Dasar satriya gagah witeksa, okto kawat balung wesi, putra Raden Haryo Werkudara satriya ing Jodimati. Kinarya samangke ingkang sampun angajane wonten ari kalenggan siang prasaja menika tartamtu Raden Haryo Gatut Kaca langkung beksan derek mangayu bagya wonten pindhahipun Bapa Pandang Supriyanto tuwin Ibu Lasmiati. Ugi tangkendhat nyuwun dhumateng nugrahaning Gusti. Mugia titi acara samangke purwa madya hingga wusana tansah manggiya rahayu rahayu ingkang tinemu.
satu tarian yang bernuansakan Jawa, tari gatut koco gandrung. Tentunya diaturkan banyak terima kasih kepada Roko Mas Heni Wicaksono. Untuk yang sedang berbahagia, Bagus Bima Rizky Wibowo dan Rono Ayu Dwi Oktaviani dipersilakan untuk bisa berdiri menerima bunga tanda kasih kepada Bapak Padang Supriyanto Dalasan Ibu Lasmiati dipersilahkan untuk bisa berdiri. Juga Kadang Besang Bapak Wasono almarhum utawi kang hanjenengi tuwin Ibu Asma dipersilahkan untuk bisa berdiri. Foto berenam. Lamat mas katon tejane